இருக்கிறத danten lho. Lah niku ngajeng mur lenggah kaya kula ten wingking. Nggih, kula nggih lho, Pak. Sami mawon. Mangke wingking ngene. Nggih. Niki lho, Pak. Ken lepas mawon, Bu. Ken lepet. Pas mawon. Ken lepet. Purutu wedi ae. Lah kok buka kok ngono. Let's go! Let's go! Let's go!
joko tinggalmu beka saya dipikir para ibu mat joko tinggal pangan cendol eh cendol sih cendol dipikir bunda bantol joko tinggal pangan roti gaji pak bupati Angger ganongan Pak Bupati petok dhewe. Kene apa sih? Apa sih? Lah kowe njaluk sangae. Yo kan ninggal mangan kapur. Kapur. Wis tuane Pak Dirimu wong makmur, wong makmur. Yo dul. Yang penting sangune. Tekat papatnya. Hey.
ini ini betul loh. Kue cili-cili kono. Iki sing atas ya aku beli kono. Orang orang ya. Itu orang perkara gede, orang perkara cili. Nah ini gaya kon milih antara gue lolo pilih dia. Se jangan se. Kendos Lusika Yusuf pilih dia. Thank you.